Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Al-Mumtahanah ayat 9. Innama yanhakumullahu 'anil ladzina qatalukum fid-din. Alladzina qatalukum fid-dini wa akhrajukum min diyarikum. Alladzina qatalukum fid-dini wa akhrajukum min diyarikum wa daharu ala ihrajikum an tawallahum. Wa may yatawallahum fa ulaika humudz zalimun. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Amma dzakirna minhuma nasina wa alimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'al lana hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Innama yanhakum. Innama sak temene yanhakum
Naha gayan hakum sapa Allahu anil ladina saking lam yuqadlu innama yanhakum sak temene nglarang sira kabeh sapa Allah anil ladina saking wa akeh qatalukum apa amal qatalukum merangi sapa akeh kum ing sira kabeh. Aya sadurunge nerangno gak apa-apa sampean kerjasama wong sing ora merangi ing dalam agama, ora ngusir yen ta awe apik gawe bagus marang wong. Allah nglarang nyegah nahan saking akeh sing merangi sira fitini ing dalam agama, dalam urusan agama sampean diperangi ya wis aja kasih wa ahrajukum lan ngusir sapa akeh ing sira kabeh ya merangi ya ngusir min diyarikum saking omah-omah sira kabeh. Lah nek wong model ngene iki merangi agama ngusir teko omah tak kena di dadekna kanca wa dhaharu lan nulungi ala ihrajikum ing atase ngusir ing sira kabeh. Dilarang antawalauhum yen to kasih-kasihan sira kabeh ing akeh dadi dilarang. Faulaika waman lan sapane wong yatawallahum kasih-kasihan sapa wong ing wong akeh sing ngusir sing nulungi wa malan sapane wong yatawallahum kang ngasi sapa wong ing wong akeh faulaika mongko mengkono iku hum akeh iku adzalimuna wong kang padha dolim. Jadi Allah nglarang berkasih-kasihan karo wong sing mungsuhi merangi dalam urusan agama lan ngusir. Dadi waktu ndek Mekah iku wong Islam wong iman iku di apa istilahnya boikot. Dadi gak oleh dagang karo wong iman, gak oleh apa nih nulungi wong iman. Akhirnya wong-wong iman diusir saka Mekah. Lah wong model ngono iku mang aja didadekno kekasih, aja didadekno kanca. Utawa iku mang nulungi ngusir, nulungi untuk mengusir, gak oleh terus didadekno
kasih waman yatawallahu faulaika humud sapa wong sing ngasih nanggane wong sing model ngono iku mang faulaika humud ngono iku wong sing padha zalim. Bukan surat Al-Maidah ayat 51. Iki sing garai geger. Sapa? Ahok di penjara. Sama niku digoroi karo Al-Maidah 51. Weh, ketemu. Mal. Loh. Al-Maidah durung ketemu. Innalillahi wa inna. Suratnya nomor 5. Wes. Ayat 51 ketemu. Kanan atas. Ojan. Deh. Ayo. Padha ya ayate. Inna wala yahdil qaumat zalimin. Ya ayyuhalladzina amanu tattakhidul yahuda wan nasara awliya. Wong sing iman aja ndadekno wong Yahudi wong Nasrani sebagai aulia, sebagai kekasih, penolong, pelindung. Badum aulia ba'din. Yahudi ku kekasih wong Nasrani, Nasrani kekasih wong Yahudi. Badum auliya'u ba'din. Wa may yatawallahum minkum faulaika fa innahum minhum. Nah, sapa sing berkasih-kasihan dengan mereka, berarti wong iku mang tergolong golongane wong akeh. Nek di hadis wa man tasabba bi qaumin ya apa terus sih? Fa huwa minhum. Sapa sing menyerupai suatu kaum berarti wong iku mang termasuk golongane wong akeh. Ane hati-hati golek kanca iku. Innala tilka madzalimin. Ora paring pitutur nanggone kaum sing padha zalim. Mane hati-hati golek kanca, golek kekasih, golek pacar, golek bojo. Aja sampe apa sing akidahe gak padha, wis mesti geger kok. Wong siji golongan ruwet kok. Bahkan dene surat At-Taubah ayat 23. Ketemu. Sampai ketemu? Terus ketemu? Oke, dibaca ya. Wong sing iman la tatakhidu abaahum.
Aja ndadekno bapak-bapakmu wa ihwanam dulur-dulurmu aulia sebagai wali. Alasannya apa? Ini stahabul kufra alal iman. Lamun wong tuamu, dulurmu iku luwih seneng dadi wong kafir daripada dadi wong sing iman. Ka oleh terus didadekno kekasih, pelindung, penolong, pemene bojo. Wa mayatawalau minkum faulaika humud. Padha kan faulaika humud. Sapa sing berkasih-kasihan dengan mereka iku termasuk wong sing zalim. Ini hati-hati. Golek kanca akrab, kanca rahasia. Nek siji akidah aja nemen-nemen. Mane gething ya aja nemen-nemen, seneng ya aja nemen. Walek senenge nemen bisa jadi suatu saat dadi wong sing gething. Sebalik gething ya aja nemen-nemen bisa jadi suatu saat dadi wong sing paling mbok senengi. Ya apa iki hadise? Habibaka haunaman asa ayakuna bagi doka yaumamma ya ngono. Bagi doka haunaman asa ayakuna habibaka yaumamma. Bisa jadi seneng aja nemen-nemen, bisa jadi suatu saat dadi wong sing sampean benci. Sebalik seneng ya aja benci ya aja nemen. Bisa jadi suatu saat berubah dadi wong sing paling sampean senengi. Gusti Allah kuwasa ngolak-ngalik ati. Ngono lho. Dadi wong kafir aja didadekno kekasih. Ini tahabbul kufra alal iman. Muni ngono cek wangel sih. Surat apa, Bang? Ayat 23. Ditenono apalno? Al-Maidah pira, Bang? 51. Berarti aja ndadekno wong kafir dadi kekasih. Sapa sing berkasih-kasihan dengan mereka faulaika humud zalimun. Ikulah wong sing zalim. Wis. Ada pertanyaan? Ngaji dijak ngajak doweluk. Padahal sampean ngaji ku dikeloni malaikat. Seneng. Pret wong ngajak buyar. Lane akhirnya turun sakinah. Sampean ndonga ngaji iki dijalukno sepuro karo wong sing karo para malaikat. Bener. Kepingin? Ajak ngaji kok ruwet ngene. Nek dicak buyar alhamdulillah. Gantakan. Duh. Siapa sing apa surah Al-Maidah 51? Apa wis 5.000 lek apal? Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara kapal. Gak diapal nancene. Ditanono ya. Sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman pada kita, amin.
Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin. Doa sehari-hari. Allahumma bika amsayna wa bika wa bika wa bika namutu. Orang tua, Rabbi firli Sayyidul istighfar. Antivirus. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis samaa'i wa huwas samii'ul 'aliim. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa taj'al fi qulubina ghillal ladzina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Rabbana ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ahya'i minhum wal amwat. Rabbana afriq 'alana sabra wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis.